gawane kedele ning mburi. Gedange. Wo piye tundun-tundun ning mburi cilik-cilik. Mosok gedange Pak Lurah? Ya ora gedange gede-gede lho. Engko mulih gawane gedang kowe. Ora ketang ontong tok. Ya, ora masalah. Sepenting sampe dadi gedang. Matur nuwun Pak Lurah. Ah, itu lho mangan gedange jenengan ya. Lah, lho gedange Pak Lurah mbok gawa lah Bu Lurah nggih gedange sapa? Ngawur lho. Lah anu ontonge mawon. Ontonge sapa? Ontong gedang, ontonge Pak Lurah. Masuk. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Iki lho apa nyapu Iki acara kemerdekaan loh Pak, untuk menggugah semangat para pemuda-pemuda Indonesia. Saya akan berdeklamasi atau puisi. Oh iya. Awakmu kudune menehi ilustrasi musik apa piye? Iya. Kowe njaluk melodi apa njaluk apa? Kuwi malah rock. Lah kok njaluk sing piye? Sing halus. Iya.